berhusnudon saja. Ojo ngaku pinter yang durung iso goleki lupute awake dhewe. Nah, kalau saya selalu kali rencang-rencang, terutama yang junior-junior saya, di SSC itu sudah ada 2 contoh ekstrim yang bisa langsung dicontoh. Contoh paling baik niku Pak Muhtar, no debat. Sekaligus contoh paling buruk siapa? Yo Adine. Jadi kalau nyari yang buruk-buruk neng Mas Iksan, tur ojo ditiru. Jadi sudah ada 2 contoh, wis penak kalian. Ojo kaya ngono kae. Ono sing iso Mas Iksan. Itu nggih. Sing penting iso ngonceki salahe dhewe-dhewe. Itu nanti pada akhirnya keseimbangan akan terjadi. Ora saling nyalahne, ora saling ngrasani, dan seterusnya. Ojo ngaku unggul yang ijih seneng ngasorake wong liya. Lah niki hampir tiap hari kita lakukan. Kula ki ambek nggih ngoten. Wong rasane ngelek-elek wong kuwi enak. Nang ati rasane mongkok, muarem. Wis jan pokoke enak tenan. Lego. Apa meneh nganggo gambar ning WA. Emoji. Ning ngoten niku luput, nggih, luput. Saestu luput. Ampun dibaleni. Yen kula baleni jenengan elingke. Nggih, kadang-kadang nggih kula sing dhisiki niku. Ampun ngasoraken nggih. Wong sakjane ade niku tesih asor sedanten. Wong nyatane ya asor arep piye? Abuse wae sampe Mas. Tan kena cekak asto. Tan kena ngawuhi dahar, tan kena rame wicara. Nah niki nggih sampun diajaraken kalih Mas Muhtar. Cak ketang tesih kemutan. Kurangi bicara dan kurangi makan, tapi perbanyak bekerja. Tan kena cekak asto. Jadi jangan sampai Pak Muhtar di tengah-tengah begini ngono ku ya ora ono sing ngewangi rek gitu. Bulake udah muat kabeh. Napa ngoten niku enten, adine bareng ya melu ngono. Tan kena cek atau. Jadi apa yang bisa kita lakukan? Wong di sini katanya kan rumah kita sendiri. Nggih. Reget ya disapu bareng-bareng. Kotor ya dibal bareng-bareng. Aja sono Mas Fian rek. Apa melu bayar Mas Fian? Wong aku ora melu bayar Mas Fian kok. Mengotori ya membersihkan, ya termasuk tiap pagi kan kita mengotori. Ya mari kan kita kesadaran sendiri. Yen kula riyen karena saya merasa pakai obat nyamuk, ya abunya saya buang. Karena kadang-kadang ditendang karo wong iku. Kula kan mboten penak. Mosok dadan jagane Mas Fian gua ke abu.